Intinya aku wis luweh, Kang. Di arep mangan iki, Kang. Seperti biasa ya kayak gini, Kang. Mangane wong desa ya sederhana. Wis ra kesuwen monggo madang. Bismillahirrahmanirrahim. Karo kering tempe iki, Kang. Lalapane kacang dawa. Lomboke, Kang. Nambah stamina laki-laki iki, Kang. Bar makan malam ngene iki, bare turu, Kang. Turune amblek dijamin. Ndokmu apa ndokku iki, Kang? Lombok ijo, Kang. Hmm. Pedes kaya omongane tangga, Kang. Oh iya ana sing komen, Kang. Jarene ngene, "Kang, manganmu kok gur ngono-ngono ae?" Wis tak omong, Kang. Aku ki wong desa, dadi manganku sakanane. Sak ketemune tiap hari aku mangane sak ketemune yo tak pangan, Kang. Ono sayur-sayuran opo wis alhamdulillah, Kang. Sing penting ki wareg nek aku mangan, Kang. Bismillah. Ya wis ngono, Kang. Aku tak lanjut mangan soalnya ge akeh engko videone ndak ketahuan. Matur suwun.